kita dipun kibutaken dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing surat Al-Kahfi ayat 46 ing atosipun raja gondo lan putri iku mung pepaes urip ing alam donya lan amal-amal soleh kang langgeng iku luwih bagus ganjarane tumrap pangeran piro lan luwih bagus kanggo dipun arep-arep. Saking ayat inggil punika cetos sanget gini putra putri lan raja gondo punika lambang kemareman donya ingkang tansah dipun gandungi dening para manungsa. Kamangka hakikatipun putra putri lan raja gondo punika dados alat ingkang dipun ginakaken dening Allah kagem muji ketakwaan lan keimanan para manungsa. Allah Subhanahu wa taala dawuh a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa a'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah wa annallaha indahu ajrun 'adzim. Engga ngapusipun padha weruh sira kabeh sak temene bondo-bondo lan anak-anak sira kabeh iku dadi ujian lan sak temene ana ing ngarsanipun Allah ana ganjaran ingkang agung. Ayat punika ngutakan lumantung kita sedoyo ampun ngantos kita sedoyo ampun ngantos ketakwaan lan keimanan meniko ada sekitar 2.500an jemaah yang ada di jemaah Idul Adha di 2023 sidang jemaah Idul Adha rahmatullah di lapangan bayat meniko mencetak generasi ingkang soleh sosial dan spiritual. Misi pendidikan Nabi Ibrahim puniko mencetak generasi ingkang soleh puniko diukuhillah bahukubil ibadah generasi ingkang lampai hak-hak ikun Allah kalian hak-hak ikun makhluk kados dunganipun Nabi Ibrahim Rabbi hadli minas solehin arwasipun ya Allah panjenengan paringi kula putra ingkang soleh.